Kowe opo edian? Iki lho, si Awan. Pikiranmu kok ngono wae. Lah iki mangke biasane aku pemanasan sik to, Yen. Lah wong kowe gak-gak mlayu. Tanpa pemanasan ya ngono kuwi aku. Aku terharu, Mas. Soalnya jarang nek ulangan semratine kaya sampean ngene iki. Cara sampean ditumbasne bedak prayukur glepung. Lah apa kon badutan sampean? Iya. Kok gak nyalane to Yen iki, Yen? Ya ini udah enak gitu ya. Tapi lama ngintik digamblang. Metu ambri. Madang-madang. Untung ya ini udah enak. Ini kira ya ini enak. Ya kelakon muring-muring tuku panganan dewe. Apa lagi ini serundeng. Madang. Bismillah. Ya ora nek wedange ora bongko aku nguk keseretan. Tak jemuk wedang sik ah. Wah, enek sego iki. Iki mesti segane bedes e akib ae. Menungso tuku sego. Dewe sebungkus ya turun lagi pikir ini bojo apa. Ngombese ben lunyu tenggorokane. Nah weh lengah di segoku mulo tak tinggal sedelo iki mang mesti pangan pitik. Nanti ya. Oh. Ngono ya caramu. Tuku sego mung sebungkus. Lah po, mbok kira kancamu ora butuh madang. Di wong lanang kok. Ora nek tanggung jawab blas yang bojo. Anu to yen. Iki mangke yo tak delok lah nyang jero renek kowe. Tak dokok ni kene tak enteni, tak ler, ben ora mambu. Lah kuwi. Arep wedang nang kono. Arep badhok dhewe ta iki, Mang? Ora. Aku enek surprise neh gua awakmu. Apa? Rahasia yura tak duduh nih dan gue ira penasaran ini lo ayo nyang jerusik tak tutup motomu dan gue lagi tak duduh nih ben sahdu wih tenan ora jojo yang gue ngapusi aku lah gelem apa ora nek ra gelem ya wes tak nini wong liyo iya yeah, iya ya wes yang ngono ayo. Hei leh, wong wedok. Ayo. Anu toh bobo ku ya? Iya, ini tenan porai. Tenan. Kiri, kiri, maju terus. Di kiri. Terus. Iwuh, si Karora. Lah wong kowe kuwi tak kon ngiri malah nganan. Ayo terus maju neh, sing suwe. Ndiki kanan po kiri? Kip. Kanan po kiri? Kip. Akip. Pecah tenan ndas kuwi iki. Wong gor-gor entek surprise ngono kok yo. Kon tutup moto barang lu enek-enek we surprise ra sepiro iso-iso nyoba aku sing melayang iki.
Kip. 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 Ora ana suarane. Wah. Nang ndi? Udah saya mampu. Wah, ketek iki. Ora malah ngapusi aku. Oh, titenono kan ketemu. Lok nae. Nyapu mas kok mandek? Ayo. Walah, jebul bensinnya entek dek. Yo, kayak piye? Piye tuh mas sampean ki? Lagi yo piye sampean mau yo madak ngajak tumbas bakso neng cedak alun-alun barang. Padahal neng kini lo, ya nek cedak-cedakan kini bakul bakso. Makanya bensinku ngantek resik kayak. Lah kok aku? Nah sampean, ini motornya sampean, makanya disik nyandi-nyandi. Yowes, dorongan yodek yo, ngasih ketemu bakul bensin kono lo. Aku, mendorong motor. Yo, ada pora. Ora lo. Halo, sisan mampir neng omai mak Akib kono. Yungku karo sisan ngambil piring. Gue makan bakso mu kuwi lho. Wes nek no ayo, tak njaluk lo mini. Wes, disurung. Garapan kabeh wis rampung. Kari santai-santai ngombe kopi karo nyawang tanduran iki. Mak. Mae. Panun. Le bonari, ana apa le kok tumben mampir? Iki mau lo, Mak. Pas liwat kene ndelah ketekan bensin. Dik mampir sisan rene. Kalian arep milih piring. Dinggo makem bakso bidadariku lho. Lah ora kanten tekan ngomah. Kuwen celakan. Iya to, Dik Sri? Lah kuwi sapa to, Le? Iki calonku, Mak. Ayo to. Ayo, Le. Tapi kok gelem karo kowe ya? Ece mak iki. Digagi mak, milih piringe? Iya, Le. Tak cukokne. Dituku kok mek siji, mak e ra ditukokne. Karo nunggu mak e. Ayo nunggu ning ngono, Dik. Piringnya le, terus kayak dia naknya le mangan ya, ingko aja lali, lek bar mangan piringnya dikurai sing resi, sewa nih 1.000, wes penakno le mau mangan tak tinggal julan sik ya, yang tonggo. Iyo ngalah, orang nak orang buk, perhitungan kok yo iram. Yo Dik, piringe. Ya timam baksone. Yo Mas, suwun yo. Tak foto. Kirim ke konco-koncoku tak dari story. Wes kayak timam. Weh, kok malah diublek-ublek piye to mas? Ayo serak blondot mine lo dek. Wes kli, tangan. Pengar tak foto tak dari story, kok malah kayak rusak kayak ngono. Boh, aku nesu ada kowe. Modiar. Iya to iki. Wong wedok kok angel dicekel. Aduh, modar modar riri. Wong wedok mbok kira mbok rewangi botangi terus kenek lepek-lepek.
seneng gue kan camu nek sing soro. Tapi angel kok kerjane bocah e. Ora mung ora angel. Kadang si Sri kuwi moro ning aku, kadang moro ning kowe. Aku lo sadar saiki, nek awake dhewe iki mung kur dimanfaat nih. Wis to, ora usah kakean mangan harapan. Iki lo ayo mangan sego ben lemu. Oh, lah jebul celenge ning kene to. Ngono. Jare surpas-surpas biature ditutup mripate. Malah ning kene ngatur strategis arep ngrayu wedokan kono kae. Oh, titen ono kowe iki tak gecek-gecek ya. Muter ra weleng. Ingah-ingih weleng. Halo. Sang ratu ngom yang nyusul. Oh, no. Waduh. Gendruwe ini nyusul rene. Mati tenang dino iki aku kok. Oh, apik ya. Dari surpas-surpas. Biature matane ditutup. Tabrak-tabrak ke lawang. Surpas trek lenceng apa piye? Ampun, Yen. Ampun, Yen. Ampun. Iyo ngalah. Ora mangkan nongkone kena pulute meneh. Aku iki nek surprise liyane sak liyane iki. Surprise yen surprise. Opo? Iya, ya wong. Bali. Kakak tulang ini, ayo roll. Rolling action. Lebonari. Nah, ma, iya kurang. Ayo, rolling action. Action. Ternyata Desri. Ya, kurang. Kurang, kurang. Yes, ganti ma. Weh. Kok mau jodoh kubur piye, Thomas? Lah, yuk, wong selak blondot loh, Dek, Mini. Iya, toh. Alah, jodoh gue ya, Mas. Kadang moro ning aku. Sorry, sorry. Masuk. Ini bener ya sini.